bose yo banjur nguncupir sampean dadi makasih Mbak Igo terima kasih ayo ora tak gagas penting sesuk tuku beras ora tak anggap penting anak bojo wareng aja muni nuturi kaya kiai ditoke wae 15 botol lah losor dhewe ayo asik yo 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 yen ngono aku rasudi hey oh hey li waktu aku kuat ngingoni oh jaga hatimu semar bling wis tak cukup lelakonku Mbak Eni pancene bener kandamu asik mergo mendem rusak awakku yo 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 ya datang belakangan ibu sini mas sini ada apa mbak panggilan Pak Ongkeng harus masuk ke panggung sini nyawet Pak Ongkeng Pak Ongkeng Pak Ongkeng kerungku Pak Klonteng bakule ayam bose ayam Pak Ongkeng yang pakai topi dan Pak Waloyo oke siap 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 nah gitu ya klek anu yang tayang yen wis mari kanca-kanca dipamiti terus sokar pagi hey ditinggal lagi selamat tinggal kancaku lereno duga dongakno kuat mendemku wis ora kumat asik Mbok Sani ayo sini si boy golek ngatawano yo siap iki aku tok biro lek gegemke tenanan iki oh 50 oke ayo joget sih jaluk lagu apa mau lagu nih kedanan karo Tasyon Ngawi Mbak oh iya mas iso yo aku sok karo bestiku mesti yang ngene iki yo aku wis kondang yo cium yo ciloko terus Mbak ini mana Mbak ini oh lagi hey go ayo Mbak joget Mbak yo disawer Mbak Igung iki lho banjur nguncupir sampeyan dadi teken ora tak gagas penting sesuk tuku beras ora tak anggap penting anak bojo wareng aja muni nuturi kaya Kijazi ditoke wae 20 botol glosor dhewe yo Mbak Sani sawer kanggo kene sawer lagu yo yen ngono aku rasudi waktu aku kuat
gulung ngeten. Ya mboten. Yo. Halah. Jek kon gulung barangnya sarep modar ngene nek kon gulung ngene. Yen wis mari. Yo. Kanca. Yeay. Sokar bagi mandeme ditinggali. Selamat tinggal koncoku lereno dugan. Dongeno kuat mendem kowe ora kumen.